dulu. Ayo, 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 ayo. Langsung kita obong cok, kita jurkan. Golek no damen langsung dibong. Mosok bintang tahu metu arep dibong. Lah masalahe wong sinden-sinden ket mau sore lho, Mbak. Wis ning kene. Lah kok kowe tekone telat iki lho. Lah aku ayo ngene iki mari ngisi sore mau. Ngisi nopo? Ngisi jeding to, Mas. Ngisi jeding langgare Pak Kolik. Luar biasa, Mas. Iki penonton saka kiwa, saka tengen, saka ngarep, saka mburi ya. Apa enek mburi? Mburi rarek to? Enak ora ketok wong 10 enak lah. Wong kadang manuk. Ya ya sing pentingan ya enek to, Mas. Saderengipun ngaturaken assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Jawab dhewe. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh sing jawab kono. Sing salam aku, sing jawab kono jemaah. Wong salam ki entuk pahala. Entuk pahala. Sing jawab ya entuk pahala. Ben pahalaku dobel tak jawab dhewe. Oh. Ya ora oleh. Enggak oleh ya, Mas ya. Umpama nek malaikat ngono ku ditatet langsung. Apa, Dik? Otrok. Asik. Ojo malaikat nyatet. Lah awakmu yo ngono. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Wilujeng dalu dumateng sedaya warga masyarakat. Di endi ki? Pojok Tanjung Kalang. Nah. Kecamatan Kalang Bret. Kecamatan ini, Mas. Ngeronggot Kabupaten Nganjuk. Luar biasa sekali, Mas. Awake dhewe sowan teng dalemipun Ibu Hajah Nur Azizah. Ya. Wah, omahe apik, Mas. Tenan. Wah, aku mlebu ngarep kaca. Ruang tamu kaca, kamar kaca. Dadi aku ning jero kaya iwak, Mas. Masa kaya iwak saiki. Omahe kaca. Omah saiki ki ya ngono kuwi. Modern. Omah modern ya ngono kuwi. Oh, modern ya, Mas. Modern. Ya alhamdulillah, awake dhewe sowan rene dalam rangka tasyakuran memperingati kemenangan Spanyol atas iki opo teko rumah saku iki lho iki lakane malam tasyakuran santunan yatim. Oh, santunan anak yatim keluarga besar almarhum Bapak Suwito Abah Kolil dan juga tadi telah dipun aturi pengajian oleh Abah Kamerun yang tak ada no gila. Tidak tak ada no. Duso. Duso. Duso apa Kamerun? Syakirun. Syakirun. Aku mau mari nonton Argentina karo Kamerun. Jadi aku terbayang-bayang. Itu Syakirun. Syakirun. Iya termasuk. Kilo, kilo, kilo. Haji. Ngaji bareng Abah Syakirun Wahab. Nanti Wahab enji lah. Masa enek Wahab. Enek. Enek barang. Lagi sampean anu ngilmu golek ilmu ning abahe ning Medion pirang tahun? Wah, aku 10 tahun lele. Ah, 10 tahun pamer. Kowe pirang tahun? 9 tahun. 9 tahun kowe? 7. 7 tahun mbok pamerne. Lah kowe pirang tahun? 2 dino aku, Mas. Mas aku. Ya sing suwi. Sing suwi. Dadi ning kono ki seniman-senimane dikumpulne. Umpamane masyarakat Nganjuk lak pengen dadi kaya aku, kaya awakmu, awakmu ngene iki, Depot Seni Kirun dibuka lebar 24 jam melayani melayani jadi sopo iki woro-woro iya toh, Mas. Jadi sopo sing gelem dadi dagelan iso budal ning kono. Aduh aduh iki anu khususe pengumuman untuk warga masyarakat Nganjuk sing pengen dadi dagelan kondang dang moro ning Medion dijamin sukses. Yo rong mesti mesti piye kok yo dijamin sukses pokoke lah wong ngatekne yo dadine apik lah ra iso ngatekne yo ra iso dadi. Oh ngono ya, Mas ya. Umpamane kowe ning kono wis pirang-pirangane taun to aku iki mlebu kono wis anu taun anu 82 aku, Mas. Lho, lairmu piro? Lairmu tahun 86. Lah kok apa iso min ya terus? Lah sing petang taun. Lho, mbokku meteng ya aku dicarono. Eh, mbokmu tunggale ya, Mbak. Tunggale. Tunggale iki. Tunggale iki. Eh, iya apa aku tunggale iki? Eh, apa aku dulur? Apa mbokmu meteng nang ngono? Wah, awakmu dulurku berarti. Kok iso lho? Anake camat awak dhewe ya anake wong gendeng. Iya ketoke. Ora iso. Wah, aku dulurmu perlu dites SNI. Lho, apa kok iso helm ae SNI? SNI helm kok rumahku. DNA. Lah iya kuwi DNA sing ber SNI. Lho. Rene, apa dhewe iki? Wis matur napa nek gene keluarga besar? Matur nuwun sik to. Matur nuwun dhumateng Ibu Hajah Nur Azizah. Ah, sampun nimbali kula. Sampun nimbali
Kula sarencang iki. Iya ya sik to. Kula sarencang-rencang kabeh kabeh wakile awak. Mas aku, Mas Percil. Aku karo sakit lentem, pelok. Iki Cak Percil ugi lentem. Iki lho iki. Aku iki Cak pelok. Lek pelok. Pelok. Sing wedok mau sapa? Sing wedok sidet. Oh sidet sidet sapa apal mur. Omongo dhewe lho timbang. Ini ngomong kok sewis aku. Ya matur nuwun iki gawe apa? Gawe irama apa ngono kok. Lah iya to Mas. Iya. Awake dhewe iki ditimbali rene iki tujuane apa to? Heh? Ya menghibur masyarakat tangga-tanggane Ibu Nur. Sing ngomong sapa? Lah nyapa? Tujuane iki awake dhewe iki dolan. Kok dolan lah piye kolmu iki? Nyambut gawe ning kene tujuane opone masyarakat ibu-ibu, bapak-bapak ning kene piyam priye ora mikir utang. Nah, ngibur iki desa ndi? Lha kowe seru dhewe pojok Tanjung Kalang. Ha. Iki wis bulan Juli. Ha. Belok maneh Agustus. Iki nek warga kene ora nanggap awake dhewe nggo Agustus, rugi no Mas. Sing rugi wargane. Awake dhewe sing rugi Mas. Mas oh, sing ngene. Ono ora rugi, kene iki lho rugi. Ya sesuk-sesuk letak ya, ya. Lurah benar. Omongan lurahe Mas. Iya iya iya. Nang Agustus. Iya iya. Nek perlu ndang DPC. Iya iya. Ya. Cerewete nambang. Aku wis ale angel lho Mas. Golek-golekan kuwi angel. Masa jadwalmu padet? Ora Mas. Saking larise. Tanggapanmu ado-ado. Ora ora. Lah nyapa? Aku digoleki polisi dino iki. Nyapa? Maksudnya arep calang go. Oh, hari Bayangkara ini. Hari Bayangkara kan isih Juli to. Iya. Hari Bayangkara wis mari lho koyo. Bayangkara siji Juli to. Lah Pak Kap Polri Pak Sigit ya Pak Sigit Pak Listio Sigit Prabowo iki winginane nimbali aku to Mas. Iki mau ditelepon nih aku gara-gara ditimbali Pak Kapolri. Diseneni karo mbokku aku. Lah nyapa? Aku mbok aku ditimbali Pak Kapolri. Kowe iki nyapa to kok iso enek urusane Pak Kapolri kowe iki duwe salah apa? Kudune seneng. Maksud e iki ning kono kok nyambut gawe. Lah mbok kurang ngerti lho Mas. Lah ya engko sesuk diomongi nembang ya. Iya Mas. Nembang apa nandane apa Nduk? Ya sing iki kan nuansa religi. Iya iya. Paling gak iki tembang iki ya sing berhubungan dengan religi. Ya nandane nandane nandane. Gubuk asmara Mas. Iki lho kok iso gubuk asmara. Religi ya gubuk asmara. Apa ora oleh? Ya oleh. Tapi ya sing berhubungan iki lho. Kayak kayak selentem lho nadane apa lha aku rene biasane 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 gila ini mesti nyanyi sirkuit gue mesti lho itu sirkuit sirkuit piye si sirkuit sirkuit itu sirkuit iki lha awakmu apa nek aku yo lha was pas aku ki wong Tuban Mas. Tuban Bumi Wali ning gone Tubane termasuk Tambir Masjid Mas. Tambir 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 Takmir. Pak D ku jenenge Tambir. Oh, iya iya. Nutukne Pak Dine. Terangin. Terangin. Eh, mbok yo sak angin banter-banter yo ora mungkin kaya ngono to, Mas. Saiki buktine lho ngleyang kabeh. Aku yang ngleyang kok. Wis jane iki triplek po wong. Ngosok terangin ngono kok iso. Ayo to. Ayo. Eh, nyanyi apa? Iya, religi. Iya iya religi. Anu Mas, minor minor. Maulana Soli wi tu sing dinyanyine karo Haddad Alwi karo Sumi. Oh iya iya Sumi lah Sumi iki angkatan seleru pas Sumi Sulis sik kuwi nganu kuwi Sony Jos Sumi dudu apa Haddad Alwi Sumi Sumi Omi oh, Omi oh, tau Omi oh, Omi lagi Omi ini kan jenisnya Sumi oh, iya. Omi kan ibu liane lah liane lah liane Mas ya cah cilik-cilik mesti apal nih puji-pujian Mas ya masuk masuk pujian ya seng biaya ini ya seng aja loh 10 malaikat nah. Yang perlu kita ketahui Jibril, Mikael, Israel, Israfil karena kowe ileng ngopo kok gedhe aku apal mbok 10 malaikat iya lek kok mburi-mburi kok dledek lagi 5 iku mau 10 malaikat yang perlu kita ketahui Jibril, Mikael, Israfil, Israel karena Ridwan. Alah, rasane bojujuk uripan bojujuk. Lha wong bojujuk ae. Ya ampun. Lah kok dadi
Lah kok luntur kaji bagimu? Aku mari arep nyalon tak luntur. Rumah saya aku ini bandan nih loro-loro kok semblok klontok iki lho. Ya masalah kowe ngajari jupi sate. Jamu koyo ngono kuwi. Kok rumahku nembangi mbok koyo iki lho. Dan mbawe siru tak khabar amaril asmar iki lho iki lagune gambus balasik gambus balowo balasik balasik balowo gambus kebalowo beri ilhamar hadhil mambar siru tak khabar amaril asmar kuwi aku wae rasa kuwi koyo rasa yo ora ndang senggak-senggak kok rasa sak senggake beri kuwi mambengi kuwi tak mari suhu lakon mau bengi kuwi tak mari suhu dayak Mas Joko Lolono yo wis mbon melu ae melu eh dadi opo Joko Lolono Loran lo, apa? Ya jaran, jaran tuh nenek. Jaran mah cilik. Beri al-qamar hadhil mambar. Ya. Tawar tilfi furuil ausar. Mahat atorik atorik. Kok gak kompak ya bareng? Lah iya. Tuh sing ngebas iki. Atorik. Oh ngebar mahat otorik otorik gede ya gede cahaya gede. Artinya cahaya yang datang dari kegelapan yang datang dari kegelapan mahat tawar tilifi foroil auser mahat otorik otorik nah tapi sepiro kaget dan Ato iki opo cari kon gede gagai kue gagai kue maksudnya ya sing sigra atorik atorik oka atorik oka ngono kuwi mahat atorik atorik mino ambar ahadunal ausar ahadunal ausar ahadunal ausar